Gayeng tenan, Tru. Hebat tenan ya. Jenenge lelagon ki kabeh saka penggarape. Angger digarapke gayeng ya dadine gayeng. Tur sayuk, Tru. Jajal ngono kuwi sing demung karo sing saron ora sayuk. Oh. Wis kocar-kacir. Iya. Tahu lho, Tru, ana penonton kuwi nyeneni pendemung. Sapa? Lho kuwi nonton kok nyeneni pendemung ki ora anakku lanang ora kono. Nang ngendi? Nyobrang lor kono. Oh. Wong nonton apik-apik. Manggarapan apa le? Ora mbok wis. Sing demung to meneng. Ora obah ora unteng mbok ya ngono kuwi garap sing sindene iso. Wah iya truk ya kabeh iki maklum kok truk wong jenenge pangerten ki iso ana sing cupet ngono. Iya. Iki aja kaya jaman biyen. Nek jaman biyen ki dalang mungsuhe dalang, sinden mungsuhe sinden, yoga mungsuhe yoga. Nek jaman biyen. Oh, ning saiki ora nek dalang mungsuhe dalang. Oh, ora bakal kok bisa mundhak pangertene Kang Gareng. Oh, ngono. Ngono. Nek dalang mungsuhe dalang, wah jaman biyen kuwi. Wah iya, jaman biyen ki nek ana sinden kereng do digarap yoga ya, Truk. Iya. Angger sinden kok kereng ora iso. Wah, gaweke genjong. Wah, sindene ora iso nangis. Yagane senenge ra karo-karuan nek ora ngono gaweke unang-unang slendro. Jaman biyen kaya ngono nek saiki ora eneng kaya ngono kuwi. Alhamdulillah ya Kang, iso kumpul kanca-kanca ngene iki. Seneng atine, ya muga-muga sok iso kumpul neh. Kapan candake? Jesuwe ae, Truk. Iya kapan candake kok jesuwe. Iya. Iki sasine bakdo mulut. No. Bakdo mulut itung madilawal madilakir recep. Recep ki lagi nyandak engko bar recep terus ruah. Dadi recep ki ana, ruah ana, sawal ki ya ana. Wis pokoke ora ketang adu-adu lah, Truk. Sing dijaluk diparingi seger kewarasan, diparingi panjang umur. Oh. Aku ki nek watirku nek watirmu apa? Aku ki nek ndeleng gone HP, Truk. Heeh. Saiki akeh kecelakaan aku ki melu ngenes. Lah iya, saiki kendaraan saya akeh, heeh. Dalane ora jembar. Lho. Akeh sing do kecelakaan tur to meneh. Saiki bocah-bocah sekolah kuwi tumpakane sepeda motor kabeh. Lho. Lah iya. Mangkate rada mepet-mepet. Lho, mestine kena orang nggone numpak kendaraan mesti banter. Apa meneh nek kendaraan iki PCX karo NMAX wis mangsaku angger wis sikile kok dhuwur plek ngene iki. Wah, wis. Lah ya kuwi kendaraan gedhe kok gong CC-ne gedhe kuwi nek kok nggo mlaku alon-alon ya ora kepenak. Kepenake ya sing ngono kuwi, ngono. Lah nek jaman biyen metune kendaraan kuwi 50 cc, 70 cc kuwi alon-alon. Saiki metune kendaraan 120 cc. Lho. Nah ya nek ya sing kagungan putra sing padha sekolah, padha numpak kendaraan diweling tenanan sing padha ngati-ati. Oh, ngono ya, Truk. Iya. Mergo wong tuwaku muga bisa kekudangane bisa kelakon. No. Wah iya ya, Truk. Lah iya. Muga kena kanggo pepiling Kang Gareng. Oh iya, wong pancen saiki dalane wis alus kabeh, kendaraane anyar-anyar. Oh. Terus sing numpak ya sing nom-noman mula ya. Lah iya. Wis ora muga padha eling yen kabeh mau ya jenenge nasib ya monggo. Nanging nek ngati-ati kuwi luwih prayoga.
Apa meneh wingenane truk aku krungu ana sing kacilakan kaya ngono kuwi nganti ngenes. Ha iya. Ora apa-apa Kang Gareng. Ya muga-muga kabeh mau wis pinesti marang kudrating Kang Maha Kawasa. Ya. Sing luwih becik ngati-ati. Ayo larase Walik Slendro. Wah, Walik Slendro. Walik Slendro. Tak urut iki mau bar Mbak Mimin terus anak wedok nganggo lelagon mau tembang kangen saiki genti bulike. Nah, iya. Bulike njaluk apa neh kowe? Aku cah siji iki Slendro seneng aku. Mergo suarane iki isih penak nek dirungokke. Heeh. Nyun apa to, Truk? Aja kesuwen, Truk, ndak deg-degan wonge. Aduh deg-degan kaya arep disunatke. Ora kok sing gampang-gampang kok bulik aku iki moh aku iki ngejak kowe mbiyen mula nganti saiki apa tau ana sing angel-angel. Ora, aku iki sing enteng-enteng pamrih apa dirungokke kepenak. Oh, sing midhangetake ya seneng, ya ta? Ngono. Aja kaya ana sinden ditakoki iki iso lagu iki saged ngarepe ora iso tengahe bubar mburine rusak. Oh. Kowe nonton terus aku ya meneng ae. Mbok ya ngono kuwi nek ra iso mbok wis ngono. Mboten saged, Pak. Ngono kok apik wong kuwi nek apa anane iki apik dhewe. Aja kok wong kok malah rumangsa bisa. Wong kuwi nek iso bisa rumangsa. Lho. Wah iya, dibawani alon-alon. Iya, bawani sing alon-alon terus aja kesusu. Ya, ya lho. Karangane Mbah Sukron Swanda. Nah, lagune Sesideman. Dak gampang abu iku. Ora lali. Mbak ngono aja nggawa buku, mbak ngono kok. Ora pati hafal mbak ngono. Sapa? Lah nek ndeke iku mula apalane nang ngono, senengane nek nonton ketoprak. Sing lanang kon ngeterno, engko nek wis ngono sing ndeke ndelok nang ngarep dhewe, engko nek wis bar dibel kon jemput. Lah nek ngono ora apa-apa, Gong. Apa? Aku iki winganane iki judeg rasane. Apa? Judeg tenan. Pakde judeg Mbak Yune iki kan tiba. Ngebel karo adine ya Sri kuwi mau. Sri nek ngundang ora Sri, Ritari. Apa le yu? Ora tau kok Mbak ora tau. Aku iki bar tiba, Ri. Anu ae mbok pijeno nang kluwung dak kena. Ya sayo. Sing roh ku ndeke tak ampiri. Lho ngono ya karo sing lanang nggawa apa kuwi jenenge wong loro carane penunjuk jalan. Ngono. Carane iki nggawa wah wonge dasar wong loro gunemane akeh. Wah nggawa wong loro ayo aku iso ngarep meneng wae ayo cepet nyang luwung reng-reng sing nyopir anak lanang yes. Tiwas nggawa wong loro. Mingguke ketoke kene ora. Padang gone ora aja ngidul. Ora bareng iki wis tutuk masjid iki ora iso. Mingguke kene ora padang. Wah tiwas nggawa wong loro kok tukaran. Aku ki gumun. Ha iya. Wong gandeng aku iki wong tuwa aku ya mung meneng wae kono. Engko ndara tutuk gone aku ngono. Ha iya tiwas nggawa jager loro. Malah bingung kabeh. Bareng wis tutuk kok sing lanang, ngene lho kok aku tak takok wong. Sidane. Nggih Pak anggone iki. Mriko lho Mas sing ngaler lho Mbak, sampean klantur. Ya, wong klantur kok. Lah iya wong mau ndek bar ku rame kok. Sing wedok jang ayeng ngono wae. Alah mbuh-mbuh truk. Ayo, monggo dibawani Bulik. Sesideman. Wiwitane kandhare
nderek sang pekik iki nderek wong gandeng. Wah. Prenya jare nek aku sing ngarang wiwitane nderek wong Sigit. Aku ya ngono. Ya padha. Sigit ya ganteng. Ate mbok pret iku. kang ngolah budaya. Oh, wong ganteng dasar olah budaya. Sawan menyang kutha dadi nderek wong pekik dasar wong maolah budaya sowan nyang kutha gedhe maune wong desa utawa wong gunung. Melu wong darane seneng tayungyon. Oh ngono ya, Tru. Heeh. Slendang kuning kang saking Selendang kuning kang saking wukir tegese wong wedok sing saka gunung. Swara kurang pramana. Oh, darane wis rada budhek. Kaya Kurang Pak Topel. Heh? Kados Pak Topel. Ha iya darane wis rada budhek, kurang permono rak swara kurang permono. Neng wasesa. Ya. Ning wasesa grong-grong Neng pinter ngrung-rum tegese. Oh, mbujuki. No. Anggung krong marang bendera. Oh, padha-padha. Sangat ayu pijar nyinsangake Ayo. Ngencangke alis apa, Gong? Alise dijunjung terus. Heeh. Ketok tandha-tandha nek piye ngono lho, ngono. Angger alise dijunjung nggo pokoke isyarat. Lho, nek tandha nek aku piye? Alah wis. Wong ki nggon lagu kok. Nah, kedapen tridil. No. Terus tresno sesideman. Luwe, mangga. Luwe becik patenan timbang
biasane Mbah Sukron, Mbah Haji Sukron Swanda iki peng-pengan kok Kang Gareng. Wah iya, tenan aku iki kanca-kanca dalang iki akeh sing do nganggo. Wah iya. Monggo. Liwat jenjanging manis Yuk, yuk. Ah. Tru. Ya jenenge nek asline ya ora ngene ya Kang ora. Biasane malah nganggo
seragenan kae. Ora apa-apa wong jenenge garapan iki digarap apa wae sing baku becik tur sayuk. Lah iki mau Pak Topel siapa ora? Nang ndi wonge? Turu. Nang ndi wonge? Wah, cakane. Ayo. Wis ben dicucukke le nyambut gawe. Tutuk, tutuk. Ayo. Ayo. Sugeng dalu Raka Mas Katopel. Sugeng dalu. Niki wau kula kan jagongan kalih tukang son. Pripun? Wah, sonem kok apik Mas. Nggih, Mas. Oh, niki sone Mas Edo saking Jatilawang. Tur piyayi piyayine Syekh Joko, Mas. Mangsamu kowe. Joko ting ting. Niki wau kula kaget. Pripun? Wonten ibu-ibu niku nemoni kula. Pripun? Lho, ini jenengan niku Pak Katubi. Nggih, ya Allah dirangkul aku. Oh. Niku tahun pinten? Tahun 85. Jenengan nate main teng film gede nggih. Nggih, kula. Oh, tahun 85. Nggih, 85 nek mboten 87 ya niku. Oh, niku Joko nek sampean mayang 85 anak Joko niku lagi 4 tahun. Jeh, mik mboke nggih. 4 tahun dulu disapeh. Mik mbok. Mergi Joko niku kelahiran 81. Oh, dadi 4 tahun. Kalih Mbah sing lenggah mriku niku nggih. Ngaten berarti kan kok isih panjang umur ngoten. Nggih. Nggih. Oh, sedaya niku wau kula rak sampun matur kalian panjenengan. Nggih. Panjenengan upamane pring ku pring sing bengkang Bengkang. dadi ora iso dienggo dandanan. Nek sing pring lenceng niku kalau mau sono dikethok nggo dandanan. Lah bengkong nggo apa? Bengkong wis ben. Ngoten. Nek wayang niku Aji Pancasona Pancasuni. Oh, ngoten. Mati ping 7, urip ping 7. Lah ngoten ah. Nggih, nek Ajine paringane Resi Subali kaya Dasamuka. Wah, sampean niku nganggur kula anu niku nggih kanca-kanca nggih nakokke Pak Topel se urip Mbah Dalang isih. Wah, nggih. Kala mangsa dolan nggonku kok. Pak Rubi nggih. Nggih. Mboten ngoten enten sing kepanggih panjenengan, Pak. Nggih. Gumun. Kepanggih Pak Topel niku gumun. Gumune pripun? Sanjang kalih kula. Kula niku nggumun Mbah Dalang kepanggih Pak Topel niku nggumun. Nggumune kula takoni kenapa kok nggumun lho rambute putih. Alise putih. Lho kok brengose ireng ngoten lho. Mboten niku kan seniman niku kan niki rambute putih. Nggih. Brengose ireng. Brengose niku kula semir, Mas. Ben kete. Nah terus sing anu jero kathok niku kula semir. Dadi umume niku nek lapo guyu kowe. Beli biasanya kan putih Mas. Jero kathok niku kula semir. Kurang ajar. Bojo kula nek ngeten. Mboten ngoten nek semire cocok. Wah. Mboten napa-napa, Pak. Kula dok mben ndek kanca semire niku mboten cocok. Lho, nek ngoten. Niku tung mripate niku gudi-gudi. Nggih. Lambene ndomble-ndomble. Perkara niki alise niki nggih disemir, brengote disemir, semire mboten cocok. Kula niku ndek pengenane nggih kudu geblak, Mas. Kenging napa? Bojo kula kan awake sakniki lemu, gedhe.
Sik tak urus iki. Nggih. Bojo sing endi? Sing anyar niki. Bojo anyar mboten ro sampean. Ndara kandhang omahe. Lemune gak umum. Lah niku kan gayane niku. Kan njaluk rok kula tukoke teng pasar mboten purun. Nyuwune Teng ngene anu ada niku apa le? Luwes. Oh. Teng luwes. Nggih. Teng supermarket ya. Swalayan. Nggih. Bareng mlebu wis milih kowe. Milih kowe milih ngono. Nggih. Milih. Pun milih Metu kudu geblak lho. Wong lemune semono kok nganggo abang. Lho ora pates Dik aku lho. Lho ora aja nganggo abang kaya gendera aku lho. Lah nganggo apa? Kowe nganggo putih. Wah, nganggo putih. Bareng kula gonjekno sepeda motor. Tangga kula nek ngaten. Mbah, Mbah Topel, apa le? Ajeng ngeslep itu budi, Mbah. Digep karang ada gabah. Kurang ajar. Lah nggih kula niku bojoku aneh-aneh apa. Nggih, mula ning sakniki piyantun putri niku subur-subur kok Kang Mas. Subur makmur. Nggih, saestu. Nggih. Mergo piyayi putri mboten kados piyayi putri rumiyin. Nggih. Nek priyayi putri rumiyin ora kaos. Kyai putri sakniki mboten wonten ingkang rekaos. Nggih to? Nggih. Nggih arep adang ya ora butuh adang. Arep adang mung karek nyethetke kompor, nggih apa nggodhog banyu, karek ngecupke. Teng napa namine Magicom? Magicom. Modern Pak. Nggih, Jangan macam. Kayak Mbak Lestari niku modele kan njaluk celana karo bojone Pak Kadi ngepres. Celana ngepres. Ya delok lho metu wah ya Allah. Wah ya ngepres nganggo jilbab. Wah pancen modern zaman sakniki niku. Maneka warna. Tur ngaten Mas, sakniki ibu-ibu kalih bapak-bapak niku menang ibu. Lah nek ngoten. Lah sampean percaya napa mboten? Nek iso menang. Kudu percaya. Ya kudu menang bapak. Wah mboten iso. Lah kok iso? Nggih menang ibu-ibu. Saestu. Contone pripun? Kula niku sangka siji. Niku iso abang-abange. Lho niku kudung niku mboten sithik akiye. Selemari niku ana sing iki nggo anu Mbah iki nek kumpulan karo iki nganggo iki, kumpulan iki nganggo iki, kumpulan iki nganggo iki. Lah cobi to. Warnane dhewe. Kudung niku selemari. Molah malih kumpulan iki yasinan nganggo coklat. Neng kula nggih meneng mawon. Nggih. Nggih, meneng mawon. Nggih. Adik kula sangka ing antekane abang-abange engko ya diloroi wong Mbah sangka mono abang-abange. Lah ki nek nyoto ki bener-bener nek barang kawak. Barang kawak ki nek didol larang. Nggih, zaman modern ya, Mas. Tur sampean sakniki ninga nggih, Mas. Wong piyayi putri niku nggih kula angger ninga wis nganggo celana, nggih ta? Isih rokan, nggih ta? Nggih. Wis pokok rangkep. Pokoke. Kowe benten kalian piyantun riyin. Nek piyantun riyin niku nganggo jarik. Nggih, malah ora katokan. Jaman riyin niku. Niku nek sakniki dalang kan ngangge jarikan terus ngangge napa Mas? Celana sing kepres niku napa namine? Wonten sing kula niku kelingan Mas. Pripun? Dalang tegene Mas Puji Gondrong nek mboten kleru dalange Bojonegoro Mas Tomo. Ora nggawa celana sing ngepres niku. Dadi kathokan cekak jarian nglengkap. Pupune nglengkap. Walah wis. Mungkin lali. Nggih. Nggih. Cobi dalu piyayi wau kan pripun? Lagu niku kan ngemu pitutur. Nggih. Kaya sinom. Nggih. Terus ana apa nek wau pepeleng. Nggih. Ah niki kan wau sampeyan ngendika nek ratane saya mba cah nom-nom numpak motor ngudu bilai. Nggih. Niki wonten lagu pepeleng anggitane Ki Anom Surata. Oh, ngaten.